Mbah Tito sida balen ra Tit penake. Tit, Mbok. mbut. Lho sik Ah, cintaku ora. cinta. Lho ben kowe ulang tahun sing kok wis sego aku wis mau sik demen aku apa ora ngono lho. Sasa piye to Sasa? Ki Pak Kadi. Wis ora aku. Wis ora? Aku ndek ngira Sasa arep cah lanang lho to. Kowe piye we? Sakit hati enggak? Eh? Anu kancamu lho. Ais pedot tok. Wis ora apa itu maksudnya, Dit? Aku ora karo Sasa. Walah. Tak kira wis ra gelem ambek aku. Duta Mbak I. Kowe sapa? Dalan iki. Yo. Aku kawan telu nih. Telu lah. Pandi balik nah, Mas ya Pandi. Enak kan cici. Cukur rambut Pak Kadi. Beting kok cukurnya, Mbak? Tandi. Ya nyedot. Di itu masuk. Atau buah kan. Cara sitok Mas 200. Beda nih. Kalian ini cara sitok Mas 200. Rata wis, lek piro? 6. Ade nyedot nih. Si nyedot iki aku Kono. Mosok. Itu dadi Mbak. Lah engko sama nyedot. Itu dadi Mbak Pan tuh nyekel sedotan aku. Jatah ben minggu karo bosku. Sedot e. Lha wae dhewe ora apa. Ade golek karo piro nembok sapa. Oleh medot? Lho wis sedote pasrahne aku. Nek bosku. Video ritek pit. Ojo to. Wah, Ojo. Ya Pak Di yo. Lho. Neng kerjaan nih. Wah Pak Adi lon. Pak Adi ngombe es. Mbak Lala piye tuh ditekoni yo? Mbok. Mesti ngono kuwi to Tito iki. HP ku lorong kena ya, An. Belas ra masuk. gua lo toto. Tak gua Nah, ngono lho. Suwi ora ndelok Anak live muda. Kak. Apik kabare? Bu Ferry. Mbak Ferry. Pripun Bu? Manjing niki Mbak niki lagean. Napa niku niki keroto teng sedotan kalih Pak Kadi, Duta. Nika terke antri kok. Golek Bu Ferry wetit. apa to? Bu Ferry. Dudu anyaran fit penting sik tanggung jawab tuh anak. Ojo to dudu ya Tit yo. Ora dadi wong sadeng lho Tit yo. Sadeng rene aku sepi Tit yo. Ngendi? Sadeng rene aku sepi apa rame? Amel guyu ya. Yo, andi Amel duduh Amel. Ning kamar aja. So aku dadi wong sadeng sik gelem ora wit awam nampa. Mbok. Iya Pak Dey. Pemain Mbak Lala sih jual Dit. Ora wis. Ora. Oh, aku kan asli ngerobi aku nampil orang ngulon, lego asli ku. Kerja mbak aku.
kerja ndek sedotan pasir Mbak tambangan karo duta bareng. Sepil duta ra klamben kok. Lah Jupri nih sih toh. Clara tuh. Cek toh. Pemain mau Bagian Jumatan kok. Sembarang ki Mbak ngeroto gelem nyedot gelem lek sing nyedot renek nyedot harus duta bareng. 200 juta. Beh, aja to. Pak Kadi melu iki, Pak Kadi jadi ceker kok. Bagian namani duit tak di. Pak Kadi. Wih, Tuh Tito. Iki apa? Apa? Iki lho. Pak kui. Lah jiko engko. Tamu-tamu. Komel kayak no Tito. Rumah wae. Kok dipek Tito ae. Allah gua. Enggak iso. Gua. Pakku madut we. Mosok. Lah pakku. Oh, tak dongane balen oh Mbak Widya. Apa mana? Tuh. Oh Mbak kerja iki.